Monggo dipun lajengaken. Wah, nganggo dibawani. Nuwun. Petruk urung jedul kok. Gareng urung ketok kok. Anak ragil sing tak tresnani. Bagong kok wis ngetok. Wis krungu kutun manggung ya, Pak? Iya, aku sing nembak. Petruk urung rene? Urung. Gareng ya durung. Wah, mongko tak ampiri omahe ya wis ora ana. Do minggat nendi ya? Lirwa karo kewajiban ya, Pak. Ora apa-apa. Butuhe kowe ana, aku ana, wis isih mlaku. Oh nggih. Sapa sing nembang iki? Mbak Ayu Purwalestari. Terus Kemir. Pak. Mir. Pak. Nah, sopan karo wong tuwa. Anak ki ngangkat derajate wong tuwa ki nek nyeluk Pak utawa Rama. Mir, Pak. Karang wis kulino ya angel ya. Terus ke Anjen suarane ayu ki pancen apik tenan. Bocah lagi umur 222. 22 tahun ya, Mir. Iya 22 tahun. Apik ora jamak-jamak. Len didik wiwit bocah, apa-apa ki nek didik wiwit bocah mesti ya dadi lan apike. Iya. Anggungnya
Wah. Ngapa emen arep mabur iki? Saking senengku krungu jengkok kok. Wah, penake raja macam. Udus. Wah. Wah. Kutut kaya ngono kuwi. Nek upama ana sing adol, 50 juta tak bayar kenceng. 50 juta? Heeh. Kowe rong rungokke kutut liyane kok, Men. Sing manggung ora mung ayu tok. Kutut liyane iki ndek pethingan dhewe-dhewe. Sing endi? Ayo aduh ora ngerti arah aku. Dimbrenekke. Dimbrenekke iki geser manggung tok wae. Jejere ayu sapa? Tatin. Dindenekke sekutut sing enom-enom sik, kae kutut sing arep mudar-mudar kae engko sesuk. Bagong iki cangkeme elek ora. Ayo sing enom-enom sik. Menajar manggung. Heeh. Ora mung mongan-mangan. Ketekung. Yo. Ki kutut saka Kulon Progo iki. Wah, Kulon Progo. Heeh. Yo, kaya ngapa? Wah, sian seru. Wah. Nganggo menggok barang. Wow, wis ya, Pak? Heeh. Jejere, ayo, kutut saka Sulawesi. Heeh. Yo, ayo ngapa? Kutute manggung tok sa, ayo. Wah, mikir amune. Heeh. Piye, Pak? Ora pati nges ning ati. Ha iya. Sebelahe. Kutut kok kaya dara gondhok. Boyongan. Ayo. Kaya apa? Kutut. Wes. Ora kemempengan. Recetha. Kutut sing sebelah kono. Telu sebelah kono. Dunekke. Kae blekoke, Pak, wis ora apa-apa. Wis ben dunekke. Yo, jejere ayu. Kutute anggere wis umur-umur ngono kuwi. Wah. Wis temonjo. Ayo. Wis, jajare. Wah, dicoba kabeh ben ora apa-apa. Kon manggung kabeh. Yo, jajare. Cucuke saya potel. Ha iya. Ngandel ora. Mula nek jeneng kutut ki aja mangan kroto. Diulang, Pak. Gerok ya. Monggo iki mangsa Ramadan ki mangsa prei. Ha kok nganti gerok. Anu tadarus. Oh. Tadarus karo golek takjilan. Ha iya. Ayo. Dehem sik. Digedhek dhewe cengele. Oh. Kok rumangsaku kok kaya ora kewahyon to bengi iki. Endi mau mike muni gerok, bareng wis ra gerok mike mati. Ya wis ora apa-apa. Ketuyung-tuyung ngono kuwi jenenge.
Ayo. Ayo. Hor kata kong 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 kong. Piye? Wah, apik. Iki kutut kok kaya pemain campur sari. Bisa main keyboard. Kung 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 kung. Iki dingu wae terus dibanting. Sia-sia, Pak. Ha iki sing kari dhewe iki. Heeh. Wah. Kutut sak umuranku. Iki jane wis arang-arang manggung, Pak. Soale nek manggung ki saanggungan wulune mbrodol. Oh. Hor ngono rontok. Ning wis ora apa-apa, karang yo nggo tuwa-tuwa. Coba kaya ngapa? Hor keteko. Andel ora, wis gelem-gelem ora to? Yo, bangane nganggur. Kutut kok angel ora jamak-jamak. Teruske ayu diteruske ndak wektune ngoyak. Mudak gede. Mundak Sri Kaya wong iki mundak asli mundak gede dengkulmu mlonjok. Mangga mangga Monggo monggo. Mangga mangga Monggo monggo. Mangga mangga Monggo monggo. Mangga mangga Ala monggo monggo monggo. Monggo monggo. Monggo. Ala mangga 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 Wah. Swara kaya plorotan. Monggo. Kembleseken ya, Mir. Wah, sudet wetenge ora. Mik. Mik ngapa? Kuwi cakepane. Nah, ngandel ora. Danget. Wah. Nggon aku kok cakepane mik bareng-bareng. Kangsa. Ha ha. Ha ha. Keco. Sundel Sugeng. Antel ora kowe. Sugeng kok sundel. Oh.
Sugeng langgahipun para tamu. Ha, iki. Yuk. Neno. Neno. Yuk, dirangkepke. Nah, yuk. Sore-sore nyala bebek ketut manggung jaluk sing jeneng wong tuwa ya Semar ya tembange sing ngene-ngene iki. Ora tembang werna-werna. Ngene iki wis cukup tak nikmati dhewe. Ah iya. Engko sing werna-werna panyuwunan kowe Bagong. Siap. Aja kuwatir, Pak. Aturake engko. Iya. Dilanjut. Ben yen ora ana wong tak dedeli mbako lambene manut karo sing diiyan nono wah Bagong jane Solaras gamelan iki seneng aku Kutun manggung entek-entekke wektu dhewe lho, Pak. Setengah jam dhewe lho. Ben ora apa-apa. Bakan, monggo. Monggo.
pedagang kaki lima. Janji sabar aja jaga susu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu tekan seprene Petruk karo Garing ora ketok. Wis rasa digagas. Wis rasa dadak tok pikir. Kowe iki wong tuwa, nek mikir Garing Petruk ora tekan kene, getihmu munggah malah dadak priksa meneh. Priksa. Iya.